Nduk. Iya iya. Angrung kapeca laku karma Bekti sukamri dosa bangsa tunggal cita tunggal satya Sik ya Nduk. Yo kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Nggo Mukadimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Wis ya. Karepen nggo Mukadimah ning season limbukan iki. Ngono, Mak. Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Iya. Yuk, monggo berdua berdiri lagune lali janjine gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk.
arek Cancane kowe ya ini dadaku ini dada ini dada ini dada atiku sojana kowe kencang karo wanita liya jebul kae sing dak anti-antimus wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajai rada lalen otan sadati impen yen pingu kaget lari esamea marah
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk. Anakku sing ndak tresnani, anakku sing ndak dama-dama limbuk. Piye yo nimbali marang aku nganggo leren sawetara yo nduk. Ngono yo Mak. Ingkang baku rumangsane si Biyung ora ana tembung kang luwih becik, tembung kang luwih luhur. Ing bengi iki kejaba mung ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Ngono ya Mak. Yo. Sababe wis paring pirang-pirang kenikmatan wujude kesehatan lahir kang sarta batin kang diparingake marang umate sumrambah umate marang jagat raya muka tanpa nikmating pangeran Nduk. Awake dhewe bengi iki bisa kumpul lek-lekan tirakatan bengi iki ana ing papan kene. Ngono ya Mak. Iya. Saiki sabanjure aku arep takon karo Biyung. Takon babakan apa, Ngger? Iki bengi iki nek ketok leh gayeng, ketok leh regeng. Jan-jane bengi iki kajate apa, acarane apa? Bengi iki ora ana liya. Kajate ya kuwi bersih desa, bersih desa. Bersih desa kang mapan ana ing Ngadipira. Ngadipira wilangan Nganjuk. Oh ngono ya Mak. Acarane bersih desa. Wis suwe nek ngrencanake acara iki. Oh wis jauh-jauh hari, Nduk. Wis bulan-bulan kemarin. Oh ngono ya Mak. Iya. Luar biasa. Iki sing rawuh sapa wae sing diundang. Ya kuwi sing diundang lawan Bu Lurah wis tak anggap kaya ibuku dhewe, wis ora kaya wong liya. Oh ngono. Ya kuwi bapak kami tuwa, bapak-bapak kami tuwa sarta perangkat-perangkat desa. Oh ngono. Sarta Bapak Polsek Koramil. Oh ngono. Lan sedaya panitia ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal rawuh ing papan kene ana ing Ngadipira. Iya. Mula awake dhewe wajibe ngunjukake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngaturake panuwun gunging panuwun dumateng ibu kula wis tak anggap kaya ibuku dhewe ya Ibu Lurah. Oh iya, Bu Lurah Ngadipira sing wis percaya kelawan awake dhewe sak kanca Astabrata Group saka Nganjuk Jalan Mas Trip kono. Iya, ya nimbali awake dhewe. Luar biasa. Wis kon gelar kelir gantung gong. Kon paring lelipur marang para warga masyarakat sagunging para bebrayan agung kang mapan ana ing Ngadipira kene. Oh ngono. Iya. Luar biasa. Pancen taun iki pancen Ibu Lurah Ngadipira. Saka keparenge beliaunya, ya awake dhewe sing kon paring lelipur. Dalang Akbar. Dalang Akbar iki aja kleru lho. Nganjuk nek loro Akbare. Wis ya. Aja kleru. Aku nek wong keliru tanggapan nek ya kujur. Ya. Akbar Dalang Akbar Nganjuke nek loro-loro. Aku Akbar Syahalam saka Mas Trip Nganjuk kutha kono. Sing sitoke Akbar bareng. Kok sapi apa? Layangan.
Hebat Hebat bisa men. Suwantene jenengan sae, Bu. Jos. Ah, Pak Dalang muni ngono mergo ditanggap. Tapi estu lho. Apik tenan kok. Pripun mikir. Padene suwantene jenengan sae, Bu. Tapi aja lali sawerane. Boten. Boten Mriki niku mboten nate nyuwun napa-napa. Lah ku ya apa Terus nek apa kerdus? kuwi? Kok malah terang-terangan. Pak. Sumbangan kota amal, Bu. Malah anak yatim piatu niki, Bu. Suami pekayo ngene iki golekno sing wedok. Suami pekok. Mau sinten Bu sing badhe joget-joget teng mriki sinten? Napa saking perangkat napa Perangkat, ibu-ibu napa monggo. ibu-ibu, Bebas silakan. niki acarane Monggo Mbak Indra. masyarakat ngaji Mbak piro. Mbak Oke, Indra, masyarakat. Mbak Indra. Sedaya mawon, ya? sedaya mawon. Ayo, Mbak monggo niki acara Monggo, jarang Mbak. lho, nggih. Silakan, Mbak Indra. 1 tahun Nggak sekali. apa-apa, 1 kali. Ayo. 1 tahun sekali. Monggo ayo naik nggih. Sinten Mbak Indra Mumpung, kali sinten, Bu? mumpung. Nek munggah ndak munggah engko bar getun. Lah, munggah ayo munggah ayo. Ayo. Mergo Andik ki engko wis gak enek ya. Ndak ada. Ono, Bu. Kok ora ono? Maksudnya gak Maksud saya setelah ini kan jenengan pulang. Oh, nggih, nggih. Soalnya Jakarta nggak ada kamar. Nggih. Mbak Indra, monggo Mbak Indra. Monggo. Ah, iki. Monggo. Mbak Yayu. Yuk. Monggo. Mbak sinten malih, Bu? Yo diseponi. Monggo ayo. Hebat ngadi piro? Sa. Lah niku ibuke sing damel Lho, napa? iyo. Jilbab biru niku mboten, Bu. Biru. Ibuke. Mbak, monggo Mbak. Mriki lho. Monggo, Monggo Mbak. datang mriki, Monggo. Mbak. Anten cok Nggih, bakal nggih, teng mriki. monggo. Lah wae piye to Mas ditutno kok ngisore dhuwur ning ngisore dhuwur. Mandak gak Iki lho, loro nyekeli Mbak iki lho. Tak cekelane. Ya wis. Mriki, Mbak. Cok bakale ning kene iki lho, Mbak. Ayo iso munggah dhewe. Hati-hati, Mbak. Potrek. Ya, foto-foto. Ayo joget bareng iki. Apa niki, Bu? Kekompakane. Lagune napa? Ketua Oh, PKK. Ketua PKK. Oh, Ketua PKK. Ketua Ketua PKK. Ketua PKK. Bu Puji ya? Bu Puji Bu mana Puji. ya? Monggo Bu Monggo Bu Puji. Puji. Ketua PKK. Monggo ayo 1 tahun Sesekali sekali. nggak apa-apa. Ya, ibu-ibu senang. Setahun bisa. sekali kita tampil di depan warga, enggak apa-apa. 1 tahun sekali. Monggo Bu Puji. Ibu Bu PKK, Puji. sepatus beten PKK. Oh, boleh. Ibu PKK. Monggo. Bu Puji. Bu Puji. Puji. Bu, monggo. Monggo. Monggo Setahun Bu, pisan. jenengan langkahi niki mboten napa-napa. Wah, Ben tukul. Bu Setahun pisan. Bu Puji gelang sak lemari digawe kabeh. Angger nyalami wong. Monggo lho Bu, monggo. Ditanjakke Kak. Tolong ngono, Mas. Lah, niki Ibu PKK Bu, Ketua PKK Bu niki nggih. Nggih. Wonten malih, Bu? Sinten monggo. Bon, aman niki tok. Oh, Lali janjine. Oh, nggih. Oke. Biasa lali janji, Mas. Dia makanya suka lali janji. Bu. Tapi saya enggak. Kayak diciwel. Itu diciwel. Ora apa-apa neh lali janjine neh ya. Neh no. Lali janjine saiki lho ya. Heeh. Kemudian wakene ditepati. Heeh. Pak Budi nyuwun sewu, Mbak Jamini kudu lali janji nanti tak elekne gampang. Wis ya. Pak Budi. Ini Budi. Piye lho? Ini Ibu Budi. Pun niki pun siap semua. Instrukturnya siapa ini? Instrukturnya. Instrukturnya Bu Lurah. Bu Lurah. Oh, nyanyi bareng, joget bareng monggo. Senam juga boleh, Bu. Oke, siap. Musik kah? Siap. Wah, pelan piye? Musik. Musik campur gamelan. Waduh, muar keleren kok. Yuk, monggo lali janjine. Ya.
Lambekan sik. Wes. Lanjut. Belum. Oh, belum. Pertama-tama sugeng dalu Wah, iki. warga Ngadipiro. Ngadipiro nggih. Semangat nggih. Semangat. Semangat. Siap? Siap. Ambekan sik, Mas. Aduh. Ambekan. Santai Bu, tarik. Maaf nggih, Mas. Wes mboten apa-apa. Sak bebase pokoke niki, los pokoke. Nyantai mawon. Lah marahi nggih jame bubuk lho ya. Nggih. Dadine ya rada piye ngono lho. Nggih, kula bubuk nggih mboten wonten sing ngelus-ngelus kok. Pun nyantai mawon Bu, kok pokoke hiburane bar. Nyanyi bar jam 3 niki. Siap. Yo. Janjane kowe Asik. Gelagamu senyum piani hatiku sujud aduh wis kencang karo wanita liya. Wah, terima kasih luar biasa ini ibu-ibu yang hebat. Habis. Oke, nggih matur nuwun sami-sami Monggo Bu. dilanjut. Oh nggih, Ibu, matur Matur suwun. Ujung dalu. Ampun ngapok nggih Bu nggih. Insyaallah. Mugi-mugi saged kepanggih malih Bu. Apa Pak senyum-senyum? Nganu Bu kode. Enggak, biasanya senyumi mesti ada karepe. Nggih, kode niku. Nyapo arep nyapo. Tasih sapa kuwi? Tasih sapa? Tasih bulurah barang. Tasipun bulurah. Anu kula namung anu betakne mawon. Ya, betakne mawon. Nggih, namung betakne. Bu. Nggih, Bu. Penggawean lawas sing dilakoni. Nggih, lah teng mriki kok beto tas napa, Bu? Wong karek nyanyi nggih nyanyi ngono. Wah. Tadi kan sudah bilang, Iya. sering kan kita. Iya. Biasa sudah biasa. Ya kan Aku kita tahu sering. yang kau mau. Lah. Masuk Yang deh. saya mau adalah Pak Lurah. Pak Lurah Rabi Nah itu Buto. stop ya. Matur suwun Bu. Matur suwun. Mbak Mary Ah, butuh gila. obat Bu Wis nggih. tenang Butuh obat. bae. Oh,
Matur suwun mboten napa-napa permen-permen rintang. Ampun to Bu, sampun Bu. Sampun to Bu, mboten usah repot. Sampun, sampun. Cakok ngemis. Mendak ngene iki Bu. Monggo Bu kalih-kalih atus 300 ya napa-napa Bu. Sampun Bu, mboten usah repot-repot. Empun to. Nggih sampun, matur suwun. Alah sampun Bu, mboten usah repot-repot Bu. Oh, inggih nggih, nggih. Lah kula. Nggih. Nyapa kowe mang wah karo aku mbok sia-sia. Mbek tonyoni meng aku ning kono mbok soro dhuwit kandhane kan muni tak toroki Mas, kowe ra gelem kok. Malah pilih kae gak duwe dhuwit tok. Aku sing duwe dhuwit. Elek nggo dhuwit. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur suwun. Kula terne Bu. Walah mangsa tuwa. Dik niken Mas Yudo, makasih nggih. Siap. Terima kasih. Tawon ana tutupe, lakon ana tutuke. Betul. Arep ngaturake lan dongakne apa Mas Yudo ning desa. Mugi-mugi sedaya warga Ngadipira tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Cinaketing bagya mulya tinebihing suker sakit binucal Amin. ing sial dangkal. Amin. Insyaallah barokah sedayanipun, barokah sing ditanggap, Amin. barokah sing nanggap, barokah sedaya ingkang keparang rawuh dalu Amin. punika. Mas TB dongakne napa? Dirgayu negeriku semoga semakin bangkit, ekonomi bangkit, prestasi bangkit semuanya untuk menjadikan Indonesia adil, makmur dan sejahtera. Amin. Ketemu lain waktu nggih. Siap, siap. Pelok batar kon. Nutuke lakon ya. Oke, nggih siap ya. Nggih, matur nuwun. Wis. Ayo nutuke lakon cawi sesaji marang bendarane awake dhewe. Ayo engko ndak nampa duka. Wuku sing tupa kumelon mangambar selaning krana sumerba arum kandanya oh kandanya sasmita jati sasmita wan siting